mulane ya, mulane. Dedek anakmu iku sing bener. Ya wis bener iki aku dedek anak. Ya pokoknya anakmu iku nakal kabeh ro. Kabeh ro. Nak. Ya tak ana benu apa? Kok benu sing lah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambil sapa? Iku Bu Ambul. Ambul kacangan. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lapa sih Bu? Kon mang ambek iki selawat ya Allah. Pagi-pagi wis selamatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus mbek aku. Apa? Ngomong apa, Bang? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku ngono jeneng ucapane wong mati, Des. Lah aku sing mencegir kon kok muni innalillahi. Ya Allah, gak eling di si urip iki. Si urip. Ki urip. Ya urip to gak priyen. Wis kadung ngucapno mbok menawa meneh to ben kon mati aku gak usah ngucapno. Sikil. Kok iso mati to. Umurmu pira ni? Umurku saiki 57. 57. Mangane rambutmu durung ireng. Ya, ya wis ireng kliwat. Putih. Putih. Kan umur pira? Enggak. Aku. Lek delok kelereku meneh saiki. Kok delok ya apa? Aku swidak pitun. Eh? Swidak pitun. Swidak pitu nurut Kanjeng Nabi kon wis kliwat papa. Alhamdulillah. Rencana mati tanggal tahun piro kon? Aku ngenteni kon. Lah ditakon kok cak nesu. Aku te mati dhewe ora wani ngenteni kon. Tak dongakno kon panjang umur. Amin. Akeh rezeki. Amin. Kabeh iku wis mati sak donya kon iso urip dhewe. Amin. Sapa sing ngetro kon mati? Kon ngawur to. Sik aku takon, ngapa wong mati? Sakjane wong mati ku parani nanti. Nang kuburan, Bro. Lah kok iso nang kuburan iki opo sih? Wong mati ki lho parani nanti. Nang kuburan. Lah ya gak iso. Nang ndi? Lho ya terserah sing mikul. Oh iya. Jadi parani. Oh iya, bener. Ya terserah. Wong urip bakale mati. Mati. Kon enak ndi mati ambe urip? Ya enak wong urip, Un. Lah lek enak wong urip, sing mati-mati kok gak urip maneh. Durung, Le. Lho enak ndi? Ya nak mati. Lho kon kok gak nang mati? Ya ngono kita nih kon. Kon kapan? Lho aku apa jare Gusti Allah? Saiki ngene lho modern langsung mati. Alhamdulillah. Keluarga aku wis bangga. Wani ora kudu wani. Mati. Nah, apa ose wong mati iki kok kabeh kok didusi karo tanggane? Ya apa? Wong mati kabeh iki ngedusi kok tanggane. Ya umumnya kan ngono ya di. Lah kon kaya tau mati lu. Tanggoku. Lah iya kon kaya tau mati. Lah apa wong mati kok didusi? Kate golek iki ibuke ora ro. Iya. Sing digegem wong mati apa? Eh? Sing digegem wong mati apa? Malaikat mungkar nakir. Gak iso. Apa? Apa? Laler. Kok laler? Lah digegem terus mati. Laler. Digegem. Sing digegem wong mati apa? Laler. Loh, masa wong mati gegem laler? Laler sing mati. Digegem wong mati. Oh ala ya. Hei. Ya, Pak. Nek wong wis mati, mbokmu mati ya? Wis. Kok mateni ya? Waktu. Kenapa aku mateni mbokku iku? Lho, aku iki nimbangane gawe isi nangur mbokku tak mateni, lah wong yo gragas. Mbokne kanca ya kok gendak. Anane mbokmu tak gendak sebab mbokmu rasane kenil-kenil. Iya pole wis tuwek masir. Lho. Eh, wong mati ki dadi apa? Wong mati ya? Hmm. Dadi lemah. Wah, mosok aku tenang lemahe mbokku ngono. Ya bali nang lemah lho. Ya dadi lemah, Un. Ora. Wong mati dadi apa? Kuburan. Apa tadi kuburan? Lah kok nek nyekar malam di mana ki nang ndi? Nang kuburan. Kuburan apa? Mbok. Lah iya.
Oh iya. Wingi pedhok aku. Pedhok iki. Mbok lho, mbok niki. Mati sih. Mbok mulak mati pirang-pirang tahun. Pedhok kontakane iki. Kok iso pedhok, mbok? Malam Jumat lagi. Jo, aku nyekar. Mbok niki denguk-denguk. Lho, golek ikon. Ora. Lah apa? Nek kono. Lah kok mbok lan apa mbok ning mriki? Aku ngebel putuku. Lah kok ning mriki? Nek jero gak ana sinyal. Cok-cok. Kok ngawur ae wong. Kok dhe anak. Weh. Sakno. Kok dhe anak. Anakmu piro? Siji. Sito. Alhamdulillah sukses. Yo wis nyambut gawe nek Bang. Wis duwe putu. Wis duwe putu aku. Idap pindapane wong tuwa, nek wis rumah tangga kepengin duwe anak. Nek wis duwe anak kepengin nang putu. Iya. Nek kono mbek anakmu cinta nang putumu. Iya. Kan yo duwe anak. Temenan. Temenan yo rupo menungsa ngono sih. Anakku ya, piro, aku rus orang yang nakal di toyo. Anaknya ambul, boh, kebuacut. Nakal je. Eh? Iya nakal lagi enggak? Ah nakal lo anakmu. Rus, untung kau kuhon. Eh, punya nani. Ya apa ya? Anaknya ambul, sing si toyo lanang nakal, boh, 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 boh. Ya apa? Kan rus sih. Ya. Tonggolnya apa? Nandur apa? Nandur pelem. Pelem. Iya. Kono pelem pecet. Iya, iya. Eh, anakmu ngopek pelem dirurui. Wenek dhuwur, eh, pelem iki kok dadi peki, durung mateng. Sik pencit. Lah kok Pak Noto dianu duwes to. Pas sirae. Kenek. Kenek. Anjene arek titisan lu. Eh, kok iso ngatem wong tuwa kok titisan ya, Pak? Iya, titisan. Lah kok iso titisan ya, Pak? Lah lek gak titisan mosok kenek. Eh, didik embul, kok niku didiket. Wis tak didik. Masa didik anake ngenteni kok kompenu? Kanjane budal ngaji. Iya. Anake ambul. Main. Duh. Anake ambul. Judi, judi. Iya. Iki apa sih, Bul? Ono sing ngongkon. Sopo? Anake benu. Lah apa? Didiket. Wis tak didik, Nung. Kok iki gak iso paling kok niku didik anakmu ya. Eh? Kau kerja lek malam minggu, apa? Trek-trekan, iya. Mabuk-mabukan, di kene slorok itu, didiken bol. Wes tak didik lu, saiki wes mari. Kira-kira didike salah lah, tadi ini gak bener. Kenangan ini, iya apa? Apa? Oh anaknya ambil kok dangkal. Apa? Coba bapak ini ya kocrok. Ambil itu? Iya. Apa? Kenceng. Duh, duh. Didik. Kone sapa gak dedek anak? Kadhe kok cuma kuwi iso nu dedek anak. Kadhe ya gak iso ni. Oh nyatane. Nek kon gak iso. Nu carane dedek anak iku ya apa? Takono. Takono ya apa? Kok tak kiru lek api. Tone? Iya. Ha, tak pelajari ini. Ya apa ya apa. Loro saiki apa anak? Saiki bentar. Umpama. Ya. Umpama ya. Saiki dedek. Carane dedek anak. Pakai contoh. Iya. Saiki umpamane aku bapakne. Awakmu bapak nih. Nah, kon anake. Ya. Kon dadi bajul. Anu anak. Bokne. Kon bokne. Aku bokne. Kon bokne anakmu umpamane. Iya. Bokne wedok lho. Aku lanang kok. Mbok iku wedok. Umpama umpama Bu. Awakmu dadi bokne. Carane ambul? Ya apa. Brengos dicukur. Cukur kring-kring. Jenggot dicukur, kru, idep dijabuti. Bro. Rai tadi mbok rembes. Kocok rembes. Malah apa mandak mau. Melakunya mau wedok iso. Ya iso. Coba, tunggu kono. Wedok lho. Wedok lho. Pitapi. Si perawan. Tuh, ono lah. Ono. Lek perawan ku niku ya. Lendane sih. Eh sik rapet. Oh. Lendane sih. Oh, iku anak siji. Anak siji. Rodok benggang. Yo. Eh, lendane. Lek mbok dhewe iku kok ngene. Kok ngene? Oh, anake 14. Yo wis gak iso mlaku. Berarti sok. Iso meng ngene tok mbokku. Adul dan. Ya. Aku tadi mbok ya. Tadi mbok. Ide jenate mbokmu anu.
Ya mati teh jenate mbok aja diucapno ta. Kapan lagi? Tak sewek iki. Sewek kok dek kene. Dek kene ta. Aku ora tau sewekan. Kon biyen tanda kok. Tanda gak patek dadi e. Gondelono. Yo. Iki lho gondelono. Yo, gondelono. Deno di. Dadi wis ngene iki. Kreatif kon berarti. Wis mlaku kono. Ha kon. Cek aku wedok lho. Iya, kon gragas lho. Mo kon wedok ampune basin. Ya bapu iki sing medal. Kon wedok katok-katokan lho. Bah, sedia, siap-siap. Mosok kon wedok. Aku kebelet pipi. Ini dia. Pak. Mae blonjo aku anake. Pokne teko pasar. Teko pasar. Teko pasar. Kon nang pasar ndi? Aku. Pasar Batu. Ojo iki ning Malang ana pasar Batu. Ya ya adoh nang Dinoyo. Nah, nang Dinoyo. Ya nang Karang Ploso iki nek. Ojo wis. Napa? Nang pasar Japanan. Kah. Penak blonjo nang Gang Siran. Nang ndi? Kono. Pengai pengawam balon. Mesti mangan duit ya kon. Oh iya. Ya apa anak pak loh. Kon dile. Dolen. Eh? Dolen. Dolen apa? Lah apa? Nanti gak dolen. Sekolah. Mo. Ngaji. Isin gak. Wah, kalau ini gini-gini kaya mbok, mututurannya angel. Aku anaknya gak sekolah, aku izin. Oh, izin apa nak? Durung bayar SPP. Loh, duit tak kena mbokmu. Di jaluk mana mbok? Tak dikena aku izin di senennya mbok pak guru. Loh. Bayar sekolah. Bayar ngaji? Bayar ngaji ya, yang ustadznya gak dikena di jaluk mana. Tuh mana? Aku gak tau disangoni. Sampai ya takoni mbok yu. Ya Allah, ya apa mbokmu yu? Sampai takoni. Cik. Mulai mangkel aku. Iya. Kan wis gak ngaji. Gak ngaji gak sekolah. Mangkel aku. Ya, bome. Mangkel aku. Iki. Aku teko ya. Ya, aku teko blonjo. Aja ngerayu kon. Ya gak ngerayu jenenge peno iki bojo kok. Aduh. Apapun mengembujangan kelor. Kok gak betah lah. Pomene betah aku dhe yo ngempet. Aja leme-leme kon mbek aku. Aku tuh kok blonjo. Kurang apa aku mlayani kon? Lah, kurang apa? Ya gak kurang ya wis cukup anu ya wisan ya. Bayarane SPP-ne anakmu sekolah? Heeh, ya wis wis tak kekno. Karene terus tak ge blonjo ya. Urunan ngaji? Wis tak bayar kabeh ya. Tenan kok gak? Tak kekno ya. Wih. Duk, ayo iku durung. Wis tak kekno ya. Kono jok ngomong saenakmu ambek aku. Aku nyambut gawe. Awan yo ruh bengi yo ruh. Udan kudanan panasna pung kanggo anak. Ya yo kanggo anak kabeh wis tak bayar ya. Tapi kok kon nang anakmu gak tau ngene duit. Duit tak kekno gak kon ngene. Tak bayar. Wong wedok. Apa? Rakane dadi anak. Katane dadi anak lho. Lah terus apa? Apa aku ditakun mbek goblok? Lah kon dadi apa yo? Bapakne. Terus. Ayo, anake sapa? Apa di apa kamu? Yo, ya kon sing nata kok. Kon anake. Terus, aku bapake. Heeh. Andi Boni. Yo. Apa anake? Aku bapake. Bapake kereng. Keliru sampluk kon. Aku dadi apa? Kon mbokne. Lah aku dadi mbokne, awak bapake. Bapake. Aku kok gawe lho bapake. Lah apa bapak di omah di apa iku? Lah ya lah kate nyebut gawe aku durung pamit ambek wong wedok kok. Eh, kudune ya.
Ngedrak. Usaha. Duwe. Iya, kate budak nyambut gawe wong wong wedok mrono. Lah gak pamit aku mali aku salamane. Wis jong cewek. Aku budak yo yang yo. Bu, budak lo wis. Yo aja ngono dipamiti wong lanang. Ya budak lo. Kandani. Ya. Aku nggih mengke. Awakmu tak kandani le. Aku abu. Awakmu tak kandani le. Apa? Temenan. Kok ngrasakno bapakmu aku sumpek. Lho, kuwi ngi ndi alun-alun. Gonceng arek wedok, rambutnya dawa. Tak pikir lek bulikmu tak ambek gendakane. Aduh wis suwe aku sing ngomong riko gak didong. Lho kok gak ngomong aku? Aku wedos. Kok wedok jambe wedi. Pokoke dinteni mulih kroyok wis. Loh, sampean gebuki aku melok gebuk. Iya. Aku siap dinteni numane. Mari nyambut gawe nek oleh kaya nek. Iya. Aduh, sayangku. Aduh, sayangku. Ya apa ndak Mas Yana? Wis. Saiki ngene, sing sampean goceng kuwi sapa? Sampean dal goceng gedaran. Goceng sapa? Aku anake. Mele. Ora kate dadi bapak. Karo aku bapane. Aku. Kok dadi bapake? Lho wis mari. Boke. Eh? Boke. Ya. Aku anake. Eh, sampean iki. Wangi. Hei, aku pacaran. Tak mana dia? Oh, alat tengok. Gini, aku kan dia perkembangannya kamu yopo. Apa? Pendidikan ini loh, sekolah ini. Angel. Kau angel apa? Aduh takkan dani gak manut, tak tuturin bangkang. Iya. Ayo apa nih arek gue ayo jebelai kayak korban tadi wis gak tau sekolah? Gak gak gelem ngaji? Gak sopo sih ditiru aja padahal fasilitasnya bawa komplit boleh niru bapak ayo. Wah wujud wis pokoknya engkau boleh jantem ya ya nah anu aku tak kukui brok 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 bongo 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 ayo mulia apa gak balik? Balik, oh! Ayo balik apa gak? Lapa kok dikuniku? Rindu. Eh, mulia. Kau aja bapak kuceluk ya. Gak boleh. Penah nol itu.
kau pernah munggaun. Karo mana wong dadi anak diatur ora kenek kene iki lho. Wis saiki penak wis ora kate dadi opo-opo. Wis gak dadi opo-opo ya opo. Ora kate dadi anak. Mulai digentang. Aku gak dadi opo-opo ya ini. Buyar. Buyar. Ya opo. Ya opo buyar ya buka karo. Pokoknya aku syaratnya gak jadi bapak, terus? Gak jadi mpok, gak jadi anak. Oh iya, mpok. Gak jadi mpok. Sing jadi anak lu sapa? Kon iki mosok ora sumpeke kanca kon iki ya. Aku iki golek Wandi kon ro enggak? Hah? Yo karo gak pecuk. Kon. Lah golek Wandi kok sumpet. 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 Lambemu kopingmu. Aku iki sumpek perkara golek Wandi kon ro enggak? Karo kon. Ro. Dendi. Mbo. Oh. Jenenge karo kon. Napa? Lek Wandi ngono jan blebes-blebes iki. Wis suwe. Mosok. Lek ngono aku kakalan aku iki. Aduh, penggawean. Sik kon tak kandhani. Wandi kuwi lak dodol kain iki. Embo. Lek kondo aku bakul kain. Aku butuh kain bakal crono. Kanok bakal crono bakal klambi gak apa-apa. Iya, iya. Soale lek kanca sak ora-orane lak luwih murah. Iko, cok timbangane di pasar. Ora mesti le mancane iku. Mosok. Kadang kanca malah enak diakali. Terus pati ya apa? Ya apa? Sanggup golekno tapi duwe wis digondol. Barange. Kain gak ono. Sing digondol iku susu. Ya gak maksude duwe wis digawono, digawa wadi. Kaine sik durung dikeki. Ya apa ngono. Apa ngono jantep riacut tadi kan? Aku nak kapotok Wandi wes. Yo, kaya bet. Tak fungsi fungsi penong ini. Singapi. Ya boh. Wandi ku ndang ombe nono potas. Kok diombe nono potas? Kapan lengkol Wandi? Ten nono satu wae wes kudu dewe. Saya wes tuh. Tahu? Nah, lagi. Kau niki yang ngopo kau niku? Harap kau niku. Kau niku lah apa kau niku? Celilitan, celilitan musak mau ngeget gini. Berapa kau untuk? Untungmu siapa tiro celilit musak mau? Mari mangan mangkok ke celilitan. Apa? Kusi lah. Apa? Kau niku jadi ngeget nong jadi kau niku. Siapa? Kau niku. Wih bien. Apa maksudku iku gak ngono ndi? Kon iku kancaku wis suwe. Iya tapi ndi kaine ndi? Kon iku kae napa? Lho. Kon lak jare dagang kain. Biyen. Lho la iya, kon dagang kain aku butuh tak gawe crana. Tapi jaremu gak ono. Ana. Anane digawe klambi. Gak apa-apa wis. Ana. Duit 500 kon gowo. Entek. Lho wis entek. Bener. Duit iku entek. 500.000 Oh bener, kurang entek. Anggur entekno. Wis entek. Ya wis entek bener wis. Iya. Entek ya entek ora apa-apa. Cuma kaine iku kek ono. Lho ndi? Walano aku mosok katene ono-ono. Kon wae ngomong sik, kanca wis biyen. Kanca wis biyen. Iya. Dulur wis biyen. Iya. Dulur Andi Hanoki kok. Dulur wis biyen. Masa aku temen tolong akali kon. Loh, aku ben lah tau ngomong kon sih. Yo. Di timbang aku butuh kain timbang akal yang ngur ngapusi tak boleh. Oh. Padha ae. Ana nare dangkal yo. Butuh kain digawe crana. Yo. Iya. Kon ngomong ya wae kon. Di aku lek kain crana umpama kon gak ono gak apa-apa kain klambi gak apa-apa. Yo. Aku butuh kain kanggo sak klambi. Lah ngono sih. Yo yo tak olehno mosok aku tinggal biji. Duwe wis sing gawa lho ndi? Yo aku kok kok kekeki. Gak izin nang kon yo izin nang benu sing nang iki ambek
Lah syukur lek ngono. Lek ngono saiki kek ono. Wis tak oleno. Lah ono ngomong sapa? Lek tak ngapusi. Aku oleno kaya apa-apa. Aku oleno kain kanggo sak klambi. Oleh-oleh. Iku temen iki. Tak kenno. Lah iki mang aku njet nang omah-omah to. Yo yo. Yo, iki lho. Oleno kayak bos aku tengah puji konco aku jaluk oleh tengah puji eh ini lo kata gaya apa kata gaya apa saya kata kelambi oke apa ini kelambi cukup gak ini kelambi mau apa kelambi ini golean ayo tunggu aku pengen layon di aku butuh kain kanggo sak klambi kanggo sak klambi iya iki tak oleno dobel iki lek kangge sak lurune oleno kenek loro yo yo oleh gayo apa yo gayo kok sing ngapusi gayo apa gayo apa yo sak klambi oh iya bener eh bener iki lek nang kanca kon mekasi tok tak oleno bener bener kon yo bener yo lek iki dadi rong sak klambi lek sak klambi tak kakean aja mbolowan maksudku kanggo sak klambi iku ora kanggo sak etok iki lho nu kanggo yo butuh iku sak pengadeg lho sik tak kon ngadeg klambi kon iku wis tau dadi wong ah lho saiki opo lagi habis uang wis suwe ah wis wis di anak wis tapi anak-anak ngomong kok ora entuk lho kan ayo kan ngomong ya apa oleno kanggo sak klambi la iki ge sak loro kenekno ra iki lho no rong sak leme sak mene iki lho ayo ngomong apa kon iki maksudku sak klambi ku ora kok kanggo sak etok ndi kanggo klambi sak setel klambine cok iki lho ndi lho ngomong ora iso aku kelih jaman saiki jaman terang-terangan. Lah iya. Sak klambi yo bener. Setugel saiki. Gosik-gosik. Mana iki tadi loro. Yo. Tapi sak loro iki. Iya ya. Masih iki kangge telu, usah dadi papat. Tapi tumen ana wong tuku iku mek sak tok. Lho tenan sing gak tak omong. Tumen ana sak tok. Eh? Sak klambi kok. Iya sak klambi sak mene iki lho. Lah kanggo klambi. Lakon iki sak bener kene lek ngono. Yo mlon. Lho gak apa-apa 500 sakan 550. Mosok sebulane no dhewe wis entek. Oh, kok dirone mek sak-sak iki. Lah kon dhewe ngono. Kene lho maksude ndi ora kalah-kalahan. Yo ora ngrewangi wak mari yoga. Cuman lambemu wis tuwek goblok. Nah. Mangane sing gelek kono mangan mercon. Dadi penak. Lah aku goblok kene bintu. Lah iya. Lah aku sak klambi aku lak wis sing lopo sak lugune. Iya tapi sak lugune. Kon nek nang toko. Anu tumbas kain sak trono pinten? 110. Ngomongnya goblok. Gak tau mangan sekolahane apa kon? Wis tau entek papat. Masih nang toko balik kurang aja itu buat kain jadi kain apa? Kangge celono gak kira mau nih kangge sak celono kan ketularan aku kan ini dipikir-pikir bener tapi 500 sih ngatur 500 nih oleh sak ngawur aja iki engko akhire dadi gegeran terus nyang apa kae sapa terus sapa ndi kok ana mujal aduh sepurane aku oleh mekasane terus cak sepurane ya aku gak iso mung cak Benu cak Mario cak Andi ambe cak Abul aku loro lho loro apa mosok nah loro arek loro apa jarakon karo ta aduh cak lho lho oleh wong cak loro nek trupu sano lho loro apa apa iki ditambakno gak waras suntikno suntik gak waras jamu gak waras aku loro apa lho
Kowe suwe lek perkara iku. Lah iya. Wong ngono geget iku. Lah kok apa ngapusi? Lah ono nangis semono. Kenyataan. Lah iya. Ngene. Ini lho, gak iso munggare. Munggare ndi? Ya apa? Iki niate bersih dusun. Oh iya. Ya, bapak panitiane jenenge Misno. Apa? Misno. Misno teko huruf M I S N O. Misno. Lah, kepala desane ning ngene iki kan pedukuhan. Iya. Kepala desane penyenengipun Haji Sukar. Mbien iki ate iki entek jabatan bulan 6 tek. Purna jabatan, mbien nanti nyalon maneh. Nyalon maneh. Iya, mudah-mudahan Pak. Saane ya perlu juk. Isik. Saiki tiga periode oleh, Pak. Tapi abane no. Kecak iki to kepare bolo-bolo ki wonten niki. Tetep sing gati tetep Pak Anu. Sing dipilih jange Pak Anu lho ape? Pak iku Pak Sukar. Pak Sukar. Soalnya apa? Pelayanannya na masyarakat tapi na masyarakat peduli roh masyarakat yang bodoh, yang melarat, yang gak peduli roh awe dewe ndo'ano mudah-mudahan bapak kepala desa sekarang newis purna besok jabat maneh. Tapi ada catatan apa ya? Lek dadi ana kapo armada. Nang apa? Armada. Armada. Bersih desa itu ngerti apa itu? Bersih desa itu yang ngerti desa ini. Oh, jadi mending rakyatnya kabar di sini cuma nunggu nyabu. Maksudnya dibersih, diselamat deh. Selamat bumi nih. Oh, no. Rasanya. Tanduran nih, cek subur. Jadi rakyatnya cek iso makmur. Terus dekone gak ono suker. Apa? Suker. Lho, lare gak ono suket apa makan itu? Suker. Suket. Suker yuk bebaya. Wis muga-muga selamat to masyarakate, yo selamat to pamong desone sakandane, Pak Lurah sampai nang bapakane selamat selawase, yo dono balak nan playine cepat no rezekine. Ya selamat to tandura. Ya, ngono yo. Nah, ya pendongamu muga-muga Tawangarga dadi desa baldatun toyib. Baldatun toyib batun. Apa iku? Warupun gopur. Ah, muga-muga dadi gopur. Baldatun toyib batun warupun gopur dadi gopur. Lah iya gopure aku jenenge rumu mek gopur. Kemari palo jenawe. Tentrem rayate. Pamonge rukun gak sampe gegeran engko perkara sae geger monggo Mbak sapa lu modele kaya semayan dan rame li modele kaya semayan kaya dangsek napa ngeten bundan lho halo lho napa gegere rongkilan lho sik lho ah begini bundan ya lho wonten napa Kang Mas? Ya Allah. Tas pundi? Ono manusia kaya iki ya. Ya ono ta? Belapak. Apa Kang Mas? Panganane sak kilo ini. Twiti 3 piring. Ngene iki lek kon sing rapi ya angel entek. Ora dingat. Kon kira-kira seminggu entek nang iki. Diomongi takon nang ngono. Karane. Dititili. Anggine krepek ah dititili. Enten napa Kang Mas dos pundi sak niki kula kenging napa macul apa napa? Monggo sampeyan kan nandur cair terus aja lek dipangan dikulo. Hey, ayo saiki nglayani lagu. Dolor nek kepengin nonton lho terus karo madhas sing ngono to entenono mari liwat iki. Tet.